Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa binasta'inu ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allah Ta'ala fi kitabil karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun al-ayat wa ba'du. Sang yaning para sesepuh sepuh ingkang dadya pundi para alim para ulama babaji wajah ben kamarutun kiblat ing panambah ingkang pantes penundi ugi para pambat-pambat ing bojo satre negara pantan pandeming para kawatasih ingkang pantes udara semua tamu dari kabagya mulya langkung rumiyin sumangga kadhiraken manuk puja dalah syukur kunjung dumateng Gusti kawikan Allah Subhanahu wa taala. Kanthi sarengan mas kalimat tamit alhamdulillahirabbil alamin kata derman karjan lan kabagyasan mugi tansah kasajiwa kasarira tumantu dumateng panjenengan sadaya dalasan kula. Salawat dan salam katur kunjung dumateng mustikaning jagat maning para nabi agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun dhateng madipun mebaripun dumateng panjenengan sadaya trasan kula. Tumuju margi kautaman ingkang munastan agami Islam ing pangaugil panjenengan sadaya trasan kula pikantuk syafaat pitulunganipun bijian wonten ing dinten kiamat. Amin ya rabbal alamin. Sinuguyung dening perwadan madu koro musik nuhun ing ingkang dados danipun Bapak Sunarto Dasan almarhumah Ibu Sintung kepareng netepi darmana sepuh ngunduh mantu kamudha Dilan Bagus Ahmad Khairuddin Rasanti Hayu Anis Fitria putra panjenenganipun Bapak Kanthi Madrasah Ibu Supatmi ingkang midhah saking Dukuh Krajan Desa Boko Kecamatan Jambon Kabupaten Ponorogo. Berkapa itu kuasa mugia menaikkan dados yonipun Bapak Sunarto Dasan Ibu manggih rahayu klujeng tunebaken saking Rubeda kalis ing sambi kula satemah kang putra sarewet anggenipun ambi lumban wonten madyan ing Kubrayan enggal atut runtut rentengan wonten madya padha tumangking dalahan jumbuh kang sarwa ginayih sembodo kang sarwa jinangka lestari basuki kang kaesti. Batur kunging panuwun kuwi dumateng wargada madu karo musik. Nggih, jan. Mujune kanugrahan ki ora kena dinyono. Monggo. Iya.
Wus dumugi wahyaning mangsa kala dumaing kodrat lampahing bojar guna mantu wonten ing kalenggahan siang satu menika enggal kawarwakane kunjung dumateng para ingkang kapuji gati mugi enggal sauto gati sawiko ing diri rumangga ing karya Adimas Nimos ingkang kapitingan stotipun sekarang kalapatan diwandaru sinebat kembar mayang sumoga enggal sauto gati sawiko ing diri rumangga ing karya kasuwun berkabang itu kunjung batin sagung poro sesepuh pin sepuh aja sepuh poro alim perlabat tamu dengan kakung mewah putri mugia lumampah poder upaya udah mantu batin ing arek langgan sentuh meniko lumampah kanti racak boten makin pabangan satunggal monopo sinung kuyung dining purada madu koro musik semoga katuraken ongeling salawat Nabi sallu ala Nabi Muhammad. Semoga pada dekat Ya Nabi salam alaika Ya Rasul salam alaika Ya Habib salam alaika salawat Ya Nabi salam alaika Ya Rasul salam alaika Ya Rasul salam alaika Ya Habib salam alaika Ya Habib salam alaika Salawatullah alaika Ya Habib ya Muhammad Duh Gusti kang mawelas lan mawas Ya Rasul Afi'oi kanthi dipangestu panjenengan Duh Gusti Ya Habib ya Muhammad kanthi berkah pangestu panjenengan Duh Gusti mugi yang menaikkan dados sedianipun bobos nata rasa ibu mangke arah wilujeng nebakan saking rupitu kalos engsa mubasa temah kang putus terawih ginipun amin jalur banwatan madyanipun inggal latun untuk kerenten wonten madya padha tumaking delahan jumbuh kang sarwa genahe
Sembrodo kang sarwa cinanta lestari lestari pasuti kang pasti amin amin ya rabbal alamin. Salam alaika salawatullah anta syamsun anta badrun Anta samsun anta badrun anta nurun fawqa nuri anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nuri anta iksiru wa anta misbahus suduri. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Geridaning ati tan bisa bedah kutaning pesti budidayane manungsa datang bisa ngungkuli garis kang mawa kawasa. Telung perkara manungsa kang datan bisa ngawuningane siji ketemuning jodoh. Peluru tibane kabejan telu temukaning papesten. Iya mung Gusti kang murbeng dumadi kang kagungan purba wasesa jagat saisine kabeh. Sumedya ndaken firmaning Gusti miwah sunahipun Rasul. Anenggih nganje alami madya nambut guna talining akrami. Ginanten ing sesanti tis-tis ing tias marsudi margawaning budya tulus. Budya budidaya kami jelasake saking panggale dene tulus. Salanguri pangesti kang tumuju margine kautaman pinarengake. Sang laras moya kalamat kapiyar salamun toli naras ing sukma kadya ndherek asung budya marang kang katemben wini woho nulingge risampi nanganten sarimpit raja kalih salwiring beda banggal umpae kepocara ngunduh mantu wonten ing arep kelanggan sonten menika katur kunjur bateng pamiyong temanten saripet kami jelas saking dukuh kerajaan RT Tunggal RW kali Desa Bokon Jambon Purworejo ngatakuri jengrawuh ahlan wa sahlan duluriku jam siang pinanggih muga katuran pinari kali martuman kalih pangal mangke sinambi
diragam lawan baik ati joro tasuran munduh mantu sabda menika kunjung datang Ibu Rias semantan Alfi salon mugi rawan bodha dipun ingkang jumbo kalian atat biti widur ingkang sampun mampah wonten ing kademangan pokok ingkang enggal kandhaken nuwun kula nuwun Rerep sidem perbawan ning ati soron tresno yang mana tentrem lair lan batine anembaromo lan ibu amemuji ayu sasami netepi darmaning putra dumateng Rama miwahipun ibu dumateng purwaning dumadi saking babari wiji sejati kawis tinggal pengantin aku seperti anganti kang garwa lumarap ngabiyang toro alas podo sungkem dumateng Rama miwahipun sungkem dumateng Rama ingkang wis sembada angukir jiwa raga nganti diwasa ugi minangka lantaraning tumuwuh sungkem bastos kunjul dumateng ibu ingkang uskuwa minangka bapane yuga brata dangune nawa candra dasari anglinting kula wonten wiwit samono nganti ing kalodhangan samangke lir sedaya geni tanggal itu ingkang hormat dalem wangeswa saksana kumlawe astane ingkang hormat dalem wangebuk pamidangan sarwi paring puji mugi pikantuk kanugrahan Gusti Kang Maha Suci mugi paring payoman saged dados keberanian kang utami saged nunggal cipta nunggal rasa karsa lan karyane Berbebe tindak risang dari saribet paripura sungkem dumateng marmatasan ibu ing panjenengan dening Ibu Rias Alfi Rias mugi kandaken upadane punika jumbukan adat wiwit ingkang sampun wonten ing kademangan pokok Kapanewon Jambon Kabupaten Purworejo kaus tinggal pengantar putih Diahayu Anis Fitria kebarang sugeng mundhukan dumateng Kang Raka minangka prakondo yakti bilih pengantar putri
Wis madhep lan mantep. Madhep lan mantep sumedhe dhateng ingkang dados dawuhipun Kang Garwa. Jumbo kalian penataning kalumapa wonten nagari Indonesia ugi agami Islam ingkang dados dawuhipun Kang Garwa. Mboten rasaking walering agami mewah nagari. Paripurna pengantin putri sungkem dhumateng Karoko sinengkuyung dening Alfi Salon monggo Ibu Rias Jurusuboko ingkang wonten Jurusuboko mugi kedhaken menggah tindakan upacara candhaipun ingkang jumbo kali adat widya ingkang sampun lumampah wonten ing kademangan pokok Kapan ewan Jambon Kabupaten Bogor monggo Mbak Kau tinggal pengantin sarimbe Tiang Bagus Ahmad Khairuddin Rasanti Ayu Anis Fitria Lenggah jajah sumani wonten madyaning sasono yang kemudian Bocoro dan Kebul Bujon Ondrowino ugi selepas sekul manten apa to werdine sadaya kala wau amangku werdi belu mampaing bebrayan ketahi nambaran rasa katesenan kepara suka prastya sabaya mulya sabaya mati dhumateng salwiring lampahan ingkang arsa nampahan ti enengerane dumantos andelang dhumateng Kang Garwa kawis tinggal pengantin putri Ayu Anis Fitria kepada andelang teman-teman pengangkat kakung bismillah alhamdulillah maka terugi pengantin kakung Dian Bagus Ahmad Khairuddin kepada andelang teman-teman pengantin putri bismillah alhamdulillah rabbil alamin pedes elang asin karosaken sarengan amangku werdi bilih Pegirani pun pengantin kakung jelaga pandiri pengantin putri pengantin kau sawang selipun senadyan to amung sumimpen ing kalbu Purno dan Kembul Wijono tumuteng lajengaken munjuk tirta saking tegane kambil ijo bejane sing duwe bojo mila mugia kanthi berkah paestu sagung para sesepuh ben sepuh para alim para ulama tamu dangan kakang putri Kang putra sedherek anggenipun ampun luban wonten madyanipun tansah mangge rahayu lajeng tinebatan saking rubito kalis ing sambi kala satemah saged mangper ingkang sakinah mawaddah warahmah jumbuh kang sarwa kinayih sembodo kang sarwa cinaka lestari basuki kang esti nuwun kula nuwun Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa binasta'inu ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Qala Allah ta'ala fi kitabil karim A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah.
Inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Al-ayat wa ba'du. Samyaning para sesepuh bini sepuh ingkang dagula pundi, para alim, para ulama, babaji wajah minangka panuntun kiblating panembah ingkang pantes pinundi ugi para pambat-pambating praja satriyaning nagari minangka pandang pandeming para kawula tasih ingkang pantes sinudarsana tamu undangan ingkang bagia mulia mirunggan pamiyong temanten sarimpit ingkang mijil saking duka jati dukuh kerajaan RT setunggal RW kalih Kademangan Poko Kapanewon Jambon Kabupaten Purwokerto ingkang sinuba sagunging tata krami. Mugia diagung pangaksama bilih wonten ing arkelanggan santen menika kula kumawantun anglemabeng kangge pilkamatikan panjenengan sadaya aurat ngemban ngembun jejiwan agung saking painipun Bapak Sunarto Kapiji minangka pambiyantu acara pargian ngunduh mantu sonten menika ngadani prasto agung wonten ing arkelanggan sonten menika sumangga sarengan kapurwakani kanthi wasan Ummul Quran ala dini wa ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Mugi kanthi wasan Ummul Quran kumampaing pergian ngunduh mantu wonten ing kelenggan satu menika lumampah kanthi rancak boten mangke pabengan satunggal menapa tumapa ati-ati ingkang kalih waosan ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim. Kunjungan Mas Ayu Putri Fadilah Rahyuning Setyo kadhiraken nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasun taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha
wa atul yatama amwalahum wa la tatabaddalul khabitha bit-thayyib wa innahu kana hubban kabira Sadaqallahul azim. Maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridaillahi ta'ala la diniyah Zaba'ati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalina wal akhirina wa sallim radhiyallahu anhu barakatan kulli sahabatina rasulullah ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin hamdan wa yuqam majidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa antimi sultanik. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tumsina biha jamillah wa li balafat wa taqdina biha jamil hajat wa tutahina jamil syai'at fil ghayati wa tamat. Allahumma hayyina biman wa minna biman wa hdina biman wa ansurna min ni'matat dunya wa ni'matal akhirah innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma amlana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Magatan magah pamong sing butuh ngunya dong romo kiai dasi mun katerken ke panon. Parablega kakung mewah putri kawula yang mulia Pak Punten. Katur kuibatna keluarga temanten putri ingkang bejo saking kerajaan pokok nggih. Ternyata menika kadang dosa saking grogologi. Nggih. Parablega kakung mewah putri ingkang pakai mulya katur kunjur mata ingkang kawiji Sule salira saking painipun Bobo Katiman Drasane Bu Supatmi Sasono Swasana kula aturaken nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'du. Nuwun kawula nuwun dumateng para alim, para ulama, bapak kiai, bapak haji, sesepuh bisepuh ingkang kawula bekteni. Panjenenganipun Bapak Sunarto saputra keluarga ingkang kawula hormati, dumateng para undangan kakung sawan putri ingkang sampun hormati ugi. Sepindah boto kita dherekaken ngucapaken dhumateng Allah taala katitik wonten wekdal seyang wonten menika kula dalah panjenengan sami taksih dipun pari kesehatan lahir batin sehingga saged angkarawuhi undang Bapak Sunarto para saking menika monggo kita ikhlasin kanthi acara 5 tamit
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salawat salam katur dumateng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring tuntunan dumateng kawula dalem sami ugi ingkang kita antu-antu sapatipun benjing wonten ing yaumil kiamat. Kabeh tiganipun awrak mejaban kula jenengan kula minangka mewakili panjenengan Pak Lek Katiman dalah penderek temanten putri. Pramila sepindah sowan kula wonten ing dalem mriki. Nggih menika badhe sempat awiten Bapak Sunarto sak keluarga. Pramila saking menika monggo kita aturaken salam buktos dumateng Bapak Sunarto kanjeng atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ing ajeng-ajengipun ing mriki awrak ijaban wonten kula nggih menika netepi ingkang dados payunipun Bapak Sunarto kala dinten kepengker kemis kepengker mbok pilih temanten sekalian sawetawis tumandhak wonten ing duka kerajaan wonten ing dinten Senin menika kabare kakirap dhateng desa Dukuh Jati Desa Boko. Alhamdulillah wonten ing detik menika sampun wonten ing dalem mriki pramila sami nika temanten sekalian kawula pusraken dumateng Bapak Narto Sunarto khususipun lan umum dumateng masyarakat Dukuh Jati mriki. Masa borongo anggenipun anggula wentah putra putri ingkang enggal menika. Panjenengan Bapak Katiman nggih menika sampun ngantos menika dipun bentenaken putra piyambak akan putra matu kersanipun enggal rumaket wonten enggal wonten ing nggih menika Dukuh Jati mriki. Ingkang salajengipun ing mriki kula minangka saking penderek temanten saking dua kerajaan mbok bilih anggen kula rawuh kangge sowan wonten ing dalem mriki gadhahi kalepatan saking samudanipun saking pangandikan saking solah dawa mbok bilih kirang meraneh panjenengan sami sedaya khususipun dumateng Bapak Sunarto kawula nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Ingkang salajengipun nggih menika matur ageman nuwun dumateng Bapak Sunarto ingkang sampun nampi kula sak rombongan saking Gupuh Aruh menggawe dumateng pasegahan sedaya kula ndharak remenipun kula sak kanca. Mugi-mugi dados amalipun Bapak Sunarto kawula sampun saged balas menapa-napa. Ingkang salajengipun wabilih ing mriki kawula wonten ing mriki minangka Bapak Katiman Satrasga sauntawis cekap wonten ing acara wonten ing siang sonten menika kawula nyuwun pamit mugi-mugi lampah kula saking dalem mriki ngatur piyambak-piyambak wonten alang asunapa. Ing akhiripun saking kula temunaken kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berkata Matukoro musik yang makanya guyung menawi kang dados danipun Bapak Sunarto dasaribu sampun siyaga ingkati saweka diri kas guyung dening Nimas Ayu Eka Sanja lumantar Matukoro katur. Ayo
Jepara. Lali janjine katur kasriyung dene Mas Ayu Eka Sanja Kemantar maju karo nuwun ingkang dadosanipun Bobo Sunarto dasane Bu Situn almarhumah Mundo Batu Kaputon Bratis Ahmad Harudin Dasati Ayu Anis Fitria kowe Bengawan Solo yen tak telepon salamu dewe mlenjani ae ngaturaken wijeng rawuh gojok padang besan saking kerajaan Pokok nggih. Kisah desa. Desane kok buin iya heeh. Oh, satu desa. Heeh, satu desa. Iki jenenge Alhamdulillah. GB Pro Audio. GB Pro Audio. Heeh, tentang sone Bu Wenak. Suarane MC jan ketulung pol iki. Mas. Suara welek malih apik kok ya iki. Iso casus. Ini luar biasa GB Pro Audio Sebanunggu. Ah, monggo lanjut. Jan-jane janjine sampun katur Mas. Nggih, sebar-bar baik saja. Nggih. Kadiraken. Iya.
matur Iki sembah sik, nuwun. ah. Setunggal tembang sampun. Urung iki cek support iki. Lah kan mun dinyanyeni kula kinten sami mawon. Bung. Heeh, disuppoti ngono kuwi ya. Oh, support. Madukara supporte sak Oh, imblak ngaten ngono kuwi. iki. Heeh. Dadine spot niku nggih sak sak Kowe ya judul. ya dadak ya sak pupuh ngono ra apa-apa kok ya. Wilujeng siang Bobo dalang. Wilujeng Saudi, Mbak Cici. Saged pinanggih wonten dalemipun Bobo Sunarto. Bobo Sunarto. Niki nembis pisan kula panggih jenengan. Leres. Kula kita sing ajar dong nggih Mbak Cici. Kula nggih nyuwun diajar niki. Lah ngajar aja Yahmini, aku Yahmini ra iso ngajar wong wedok kok ya. Lah biasane yah napa jenengan saged Yes, jam-jam tertentu lah yang penting atau penak ya. kok jam-jam tertentu nggih. Ngaturaken wilujeng siang dungkap sedaya kadang tamu kadang besan ngaten nggih. Saking Kerajaan Poko. Oh, celake mawon nggih. Wong iki ya sak desa kok. Berarti mriki mau nitih napa bis? Ya pakai Ngebis napa sepur? wonten sing mobil nggih wonten. Mlampah, Pak. Melampah nggih wonten. Pak. Lek sing berangkang wonten napa mboten? Cara berangkang kok ya kebajut nggih. Lah ya wong celake mawon lho jane iki mboten ngantos sayah lho dugi Makane aku mang kuwaget sik kaya iya kaya ora ternyata nggih. Kayak ternyata. Nggih ternyata leres. Tapi Iki jenengan mau sik- medale pundi? Iki sik mambu dulur. Oh ngaten. Nggih, Jenengan dados tesih sederek. Berarti niki mengke mboten enten amplope lho nggih. masuk soalnya- kula karo besan. Alah. Karo Ini Pak padha. kali Pak Katiman, Pak Kateman iku. Pak Katiman iku, nggih. Besane kakang kula ponakan. Estu niku nggih Pak, leres Pak. Kok dikira ngapusi aku kok ya. Oh berarti nggih mengke mboten enten sanggune niki. Ora, wong aku sing ngundang Oh alah. Pak Sunarto ya beda nggih. Nggih, Mas, sak menika gerakane anu nggih Mas, sampun jogetan sedaya niki. Sedaya kadang pisan serempak ngeten. Domong iki kok iya. Asrep to, Pak, kok ipit-ipit sedaya ki asrep. Boten ya kur sumuk menae kok ya. Wah, kalau kita Pripun menika saking Kerajaan Boko. nggih, wonten Mobil pamundutan. wonten request. Napa request sih? Napa Bobo? Oh, tesih anteng ya. Oh, si bingung. Tesih Wis bingung. diatur Koleksi kemawon. rumiyin Nggih. nggih, Bapak menawi bibar niki menawi wonten request. Pokoke napa lek karo pamundutan Madukara langsung. kuwi model piye panggah penak. Alah napa mawon dilibas, Pak. Makane aku mah kaya ngipi kok awar sak Madukara kuwi Nggih, ya. aku lagi nggih lho. 3 tahun ketemu pisan niki lho. Kula niku malah 3 tahun langkung Oh kali ngono. dinten. Berarti ya kacek. Mboten panggih Cik kalih suwi kono timbang Madukara. aku kok ya. Mboten panggih Madukara niku duangu. Antawis Nggih. 6 jam. Oh ngono. Lah nggih, monggo ayo. Napa niki lagune monggo silakan. Ngoten niku lho Madukara ki. Yo ngono kuwi. Sere mawon swasane beda. Makane aja kaget ya. Kelangenan kok. Makane tanggapan atau pernah iki ya kuwi. Yo. Madukara. Ninggal kata senang. GB Audio Mater Sembarang. Sajroning atiku nalika siramu apa sliramu rasa aku kudu sambat karo sapa pasun rino Oh, asik. Maki-maki pasti Jarangan, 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 jarangan,
Jaranan jaranan jarang haji. Mboten sak kesesa, estu niki kula. Mboten sak kesesa. Ora pokoke. Kok yo ngepasi nggih. Urung tau lu kok esen gak metu iki piye jajal ngono kowe. Lah nggih jenengan niku badhe tesih badhe anu lho. Siar Aku tak malah ulu. malah Ngono pas. iki kok ya karepku melu dhewe ya senggak opine ya Nggih, ora. malah ngeten iki nganu nggih marai kurang dikintene lek mboten kersa. Dikira aku ora Mboten purun ora senggak. tanggap ing sasmita. Padahal niki wau lek damel senggak nggih mencolot. Mencolot. Iya lek cara mencolot bener Allah mencolot rono ndane ya penake kan ya ngono. Malah kon. Monggo lanjut. Sik to sik. Ngapunten ya wong ngeten Ora iki lho apa-apa. anu grup ki lek Domong napa ya. panjake tesih timur-timur tesih Makane. las-lasan tesih belasan tahun ki nggih ngeten. Makanya aku ki mau kaya ngipi tenan kaya akan Nggih. gerahan suara darodo ilang tekan ki langsung mari. Langsung nggih langsung semangat kula ki nggih ngoten lho Kuwi niku. ginawa Madukara. Madukara ginawa berbawane Ya kur Madukara. sae ora tau gelem ngejak ngono ae. Ayo monggo lanjut dilanjut monggo. Aja lali pawelingku. Oga mana kang balas janji-janjimu. Aku kang setia satuhun. Enteni nganti saelingmu. Maju bareng. Monggo. Kasuwun foto Mas Mus kalian ugi Mama Ali sekalian monggo. Mas Mus kalian Mama Ali sekalian monggo. Kasuwun foto sareng karo sareng. Ninggal katresnan sareng karo Mas Ayu. Jeje. Ngaten sebagai yang nangis sajroning atiku nalika sliramu apa sliramu ora rasa aku kudu sambat karo sapa taksun rino lan wengi maki-maki Gusti Jaranan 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 haji. Jaranan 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 jaran haji. Ya ngono karep yo senggak. Oh iya ngepas nih jenengan kita sih rondingan kok. Hitung. Tesih petung ya dipasni hak. Lah piye? Wis bar tak omongi langsung gelem senggak lho. Oh ya. ngoten. Heeh. Nggih. Karepku yo kerja sama tim Kerja ngono sama kuwi. kersane
ketawis kompak Kompak pamane mesti ora senggak kono ya senggak ngono ketolak kompak. Tapi gue dipas-pas nih pas jenengan repot loh mesti Lah pas senggak iya. niku. Mas yo budaya ra bareng. Ketara kompak. Jane kendangi ya wong grogol. Oh ngaten. Kaya wong grogol. Jane nggih. Jane tapi liwat ngarepku ora ning mobilas. Lah niku tengeng lho tanahe Lah boten iya. saged. Oh. Lah iya to, mulakno ngelokne kuwi kudu bismillah utawa Cetok lah bismillah mosok badhe ngelokne wong. Alhamdulillah minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Masalahe Nggih, piantun kula kae rada malati ae. Oh ngaten. Rada malati. Estu ta bapak niki? Ya kadang-kadang. Oh kadang-kadang. Lek wayah pas meneri. Wayah empan nggih. Heeh, wayah ngaten empan. nggih. Tapi kerep ora malatine. Oh alah ya padha ae nek ngono padha ae karo rasekti niku. Arang kating monggo lanjut. Ojo lali pawelingku muga mana kembang janji-janjimu aku kan setia satumu tak nenteni nganti saelingmu. Matur sudah nuwun Nggih, sepandun ninggal katetan katur mantar Madukara nggih. Mbang sikas guyub dening perkadang Madukara musik nggih. Kula wau ninggal katetan sampun katur lali janji disampun. Mungkin boleh badhe wonten ingkang request utawi terus wonten kasumanggaken. Maksih kas guyub dening Madukara. Lumantar Mas Ayu Eka Sanja semoga kadiraken. Aku manut bosnya. Nggih, yo jenengan iki melu mriku lek cara aku bebas kok ya. Menang sing mijet ya, Mas. Heeh. Teman spesial bareng-bareng. Sinarengan. Spesial buat mulai berdua mudah-mudahan Saya agak kesini ya, langgeng Mas. bebrayan ngantos delahan. Amin Allahumma amin. Ketabeng tenang duwe omah sing ra bersih. Kepakat tresnan, kepak kasih lan sayang. Kamu ngikuti saya tuh ternyata. Kok ora kerasa ya diikuti barang. Gak kerasa loh, Mas. Kayak mitra apa kang melu ayu kok ya. Madukara. Kaya lagi kas mbok seneni neh kok. Sinarengan sarengan Madukara. Suara samanya KB Pro Audio. Genggamas supaya nipakok marang kosa
Perkara yo ngoprora ono antene tenangi tetes embun sing jai aku sampean koyo lagi kasmaran tenan waktu teka tua bebarengan matur suwun wis ngajari aku selama iki wis iso sariku atuake kejaman iya sing rasana hubungan iki berlanjut dapat lagune coba bangga dengan kaite saya dewasa ngenteni badai tenang nanging sinau dari di tengah hutan Pitoro gandeng tresno Singgal tembang sinarengan sampun Jan Mas tukang Edi. syutingnya ngasek ngetut ning ngetan. Wah, gak apa-apa, Mas. Itu adalah tugas Anda. Profesional yo ngono kuwi Iya. ya tukang syuting ya. Kayak bagian syutingnya gede deh. Oh, ngono jelas ya. Kayak Kok isi kulit- cilik kayak sing tak ngomong tukang syuting ngerti arek sing bareng clorot langsung di zoom. Kuwi biasane ngono kuwi biasane. Tapi lek piantun iki ora iki. Aku mesak nih loh, Mas. Masku ora beda ngono ya. Gak apa-apa Mas, harus diet ya Mas. Enggak saya kurung ngenes. Oke, suwun baik kasakca. Sinarengan sampun katur kaspeyung dening Purkada Madukara nyengkuyung mawengkang dadosanipun Bapak Sunarto Drasani Alter Ibu tasakurang udah mantu kang Putra Bagus Ahmad Harudin Dasani Ayu Anis Fitria putra panjenenganipun Bapak Katiman Drasani Ibu Supatmi hingga mijil saking Dukuh Kerajaan RT Tunggal RW Kali Desa Poko Kecamatan Jambon Kabupaten Ponorogo bila mugi kanthi berkah pangetus sedaya ingkang rawuh ing santa menika proyekang dadosanipun Bapak Sunarto mangke rayu jenderal saking Rubito kalis ing Sambikala mrikipun Kang Putus Sarembet Mas Ahmad Hasan Mbak Anis mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah jumbo kang sarwa kinayuh sembodo kang sarwa jinaka lestari basuki KKSD amin Allahumma amin. Alhamdulillah niki es kantun 40%. Pramila libur mantar Madukara kasiget mangke kajangan sak paripurnaning hadi wonten ing kelenggahan siang satemene menika mekaten nuwun kula nuwun. Pramila kakung miwah putri ingkang bagya mulya tumapa Adia Jawa Candhaipun pambagio Harjo Yuwono kelajengaken tanggap wacana atur panampen katur kunjun mateng bobo kami tuwa damun sasana suwasana kula aturaken nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umri dunya waddin. Sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama ingkang dipun mulyakaken dening Allah, ingkang dahat kawula hormati, para pepunden sepuh, para aji sepuh, sesepuh ingkang dahat kawula bekteni, kawula pundi miwah kawula taati sedaya fatwanipun. Para pangemban praja satriyaning negari minangka pandam-pandom kawula tasih ingkang dahat kinurmatan. Panjenenganipun kadang kula ingkang minulya Bapak Katiman sekalian Ibu, miwah sedaya penderek temanten saking kerajaan ingkang winantu karaharjan, sagung para tamu undangan kakung Sumawana Putri dahat kalengga mardhaning akrami, lepat nyuwun pangapunten ing mriki kawula matur wonten ngarsa handika sedaya minangkani sesulih saking panjenenganipun kadang kula werda, panjenenganipun Bapak Sunarto miwah sedaya keluarga. Kapiji ing mriki kula kinen matur ngaturaken menapa ingkang dados gatining karsa anggenipun ngaturi rawuh handika sedaya wonten ing rikalenggahan punika. Saderengipun kawula aturaken menggah pepunton ing gati sumangga langkung rumiyin kawula dherekaken ngonjoaken raos puja talah syukur ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Dene menapa kula talasan handika sami tansah pinaringan kesehatan, kesarasan miwah kawilujengan saengga ngaten wonten ing kalenggahan menika saged pinanggih silaturahmi wonten dalemipun Bapak Sunarto kanthi kauntenan wilujeng nirbaya kalih sedaya sami kala. Amin. Sholawat miwah salam mugia tansah kunjuk baginda Rasul Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sagarwa putra sahabat lan sedaya penderekipun. Mugi kula dalasan panjenengan sedaya pikantuk syafaatipun benjang wonten ing yaumul qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Para bapak ibu dalasan sedaya undangan ingkang kawula hormati, wonten ing kalenggahan siang sonten menika panjenenganipun kadang kula Bapak Sunarto miwah sedaya keluarga ngaturaken sugeng rawuh ahlan wa sahlan bi futurikum. Datan kantun aturipun ing mriki kinanten raos panuwun ingkang tanpa winates katur kunjuk andika sami jalaran panjenengan sedaya wonten ing wekdal menika sampun kersa nglonggaraken wekdalipun nisihaken wanci kagem angrawuhi menapa ingkang dados undanganipun. Mila mekaten mugi dipun sekitaken anggenipun pinarak lenggah kanthi suka martikaning penggalih ngantos sak cekapipun acara wisudan tali krama wonten ing kalenggahan siang sonten menika. Ugi boten kasupen panjenenganipun kadang kula Bapak Sunarto miwah sedaya keluarga ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan katur kunjuk panjenenganipun sedaya para sanak kadang para tangga tepalih pemuda-pemudi ingkang sedaya sampun sadyantu
atas kareputanipun Bapak Sunarto anggenipun kagungan hajat nuninggih miwaha ingkang putra menika ingkang mekaten kanthi eguh partikel sumbangsih miwah bau suku ingkang sampun panjenengan aturaken kala wau estu saged angenteng-entengi menggah sesanggeman pakaryan anggenipun Bapak Sunarto kagungan hajat ngentas pitulus putranipun mila mekaten mugia sedaya kadarman ingkang sampun panjenengan aturaken kala wau tinampi ngarsa daret Gusti pikantuka lelitu ingkang satraju miwah pinaringan bebingah ingkang kalangkung kathah. Datan kantun panjenenganipun Bapak Sunarto ing mriki ngaturaken sedaya kalepatan mbok bilih anggenipun nampi rawuh andika sedaya wonten ing kalenggan menika kathah kekirangan kehilapan saking sedaya dayanipun wiwit saking gupuh aruh papan pilenggahan menggahipun dateng pasegan ingkang kirang nuju prana tumrap penggalih panjenengan sami utawi sadangunipun panjenengan sedaya pinarak lenggah wonten dalem mriki pinanggih bab ingkang sekintenipun kirang ngresepaken tumrap penggalih andika sedaya mawantu-wantu kawula ing mriki minangkani sesulih saking panjenenganipun nyuwun lumuturing sih pangapunten ingkang sak ageng-agengipun. Wontene ingkang dados wigatosipun panjenengan sedaya kaaturan rawuh wonten ing kalenggahan siang sonten menika panjenenganipun Bapak Sunarto nyuwun idi pandonga saha restu panjenengan sedaya. Mugi panjenengan sami kersa paring berkah pangestu kersa njurung puja astawa miwah puji astuti dumateng putra temanten kekalih supados anggenipun ngayahi jejiban luhur ambyur wonten samudraning bebrayan pinanggih rahayu wilujeng kalis rubitonir sedaya sandikala guyub rukun atut runtut ngantos kagen-kagen saha ninen-ninen. Para bapak ibu dalasan sedaya undangan ingkang kawula hormati, sepindah malih mugi dipun sekecaken anggenipun pinarak lenggah kanthi mertikaning penggalih. Salajengipun ing mriki kawula badhe anampi menggah atur pangandikan saking panjenenganipun kadang kula Bapak Katiman ingkang sampun kawedharaken dening kadang kula Rama Yai Mukmin menawi boten sisip ing panampi atur pangandikan ingkang kaping sepindah kala wau panjenenganipun Bapak Katiman ngaturaken salam taklim katur kunjuk panjenenganipun Bapak Sunarto miwah sedaya keluarga ing mriki salam taklimipun kawula tampi kanthi pawasulan Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Atur wigatos ingkang angka kalih panjenenganipun Bapak Katiman Maraksuan dalem mriki nuhuni dawuh pamundhutipun Bapak Sunarto rikala dinten Kemis Legi Kawuri. Alhamdulillah ingkang putra sampun kasuwanaken kanthi wilujeng ugi kala wau sampun kapasrahaken dening panjenenganipun Bapak Katiman miwah ibu mila mekaten kawula ing mriki ingkang minangkani sesulih saking kadang kula Sunarto kanthi bismillahirrahmanirrahim kawula tampi menggah pamasrahipun Bapak Katiman kagem ingkang putra kekalih. Insyaallah mangke ingkang putra wonten mriki badhe karengkuh kados dening putra piyambak badhe kaparingan sesrepan piwulang ingkang liripun nedahaken supados ingkang putra kekalih mangkinipun anggenipun mangut brayat
pinanggih rahayu wilujeng nirbaya kalih sedaya sandikala ngantos sak lami-laminipun. Wonten atur ingkang kaping 3 kala wau ngaturaken sedaya kalepatan awit saking sekathahing kekirangan kula kinten boten wonten kalepatan ingkang lumebet saklebete manahipun Bapak Sunarto miwah keluarga. Mila mekaten kalepatan menika prayogi dumawah sami-sami. Pungkasanipun sak cekapipun adicara wisudan tali krama menika kepareng panjenenganipun Bapak Katiman miwah sedaya keluarga lan sedaya penderek pinanganten yun pamit mboten langkung mangke sak cekapipun adicara menika panjenenganipun Bapak Sunarto miwah sedaya keluarga anamung saged nderekaken sugeng tindak sugeng kundur mugi kundur panjenengan sedaya wiwit saking griya mriki ngantos pidalem suwang-suwang pinanggih rahayu wilujeng. Para bapak ibu dalasan undangan sedaya ingkang kawula hormati mekaten lan semanten mbok bilih ingkang saged kawula aturaken minangkan sesulih kagungan dalem kira solangkungipun ugi nyuwun pangapunten ing akhiripun. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Purwo Madya Usono sampun amangkasi temapa adicara nyalipun nggih panutup. Saking Gusti kira mugi diagung pangsa sungguh parkir wonten ing renggahan sareng kesalahan kabungasikan dewa alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin wa khairon wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nun kula